terus mau sabu. Aja ngarep tuh mas. Kosek. Ya mau kepiye ngene mau. Jingleng ya, persiapan ya. Ya, terus. Terus. Ya wes. Nuwun sewu niki copot. Nah, ngeten. Iki lumah ke. Iya. Sudah lama tidak makan Mas, Mbak. Sudah lama tidak makan, kasihani Mbak, Pak. Jareng, wes pokoke iki wong apa iki awake dhewe ndableke. Ora mangan wae lemu aja meneh mangan jareng. Yo dendengane Slendro. Slendro. Slendrone ada? Mas Teja Slendro. Lah kepiye? Oh manut. Oh, barang. Pelok yo iso. Ya oke. Okay. Pelok racing ya apa-apa. Yo. Urung. Sik Mbah Kakung, kosing. Saben abengi nyawang. Kona. Jaluk panggung mak cenuk. Oh kanca dhewe. Kok seneni istrimu lho Pak De? Istrimu timbangane to? Istri, istri. Timbangane turu sore-sore. Turu. Pas. Timbangane turu sore. Turu. Aja turu. Ngapik toh masa ora kompak, sing kompak, sing gak ada sumpah. Baleni. Saben abengi nyawang. Iki kentangmu kok rada mlengse to iki. Ya. Koonaan. Aang. Jadi sing mirsane salah persepsi. Dikira aku ki barang sing ora kepenak ngono lho. Tutuken tane Mas, nganggo mic Mbak Dari unine kaya apa? Heeh, kendang. Kendange beda-beda. Tung tung tung. Kendang. Oh wis, jane ya padha iki. Aten. Tok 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 terus. Oh iya. Oh iya. Oh beda ya Mas ya? Beda. Iki wis kendor iki. Tapi mangan suara apa? Tapi coba. Mbak, Mas Dari Mas. Ora sik Mama, aku bali nang loh. Oh, Aten. Coba. Waduh. Oh. Iso ngene lho, iso. Gila. Aku ki bodho kok piye nek kana ngangen wis. Kuwi mau kan bedane perawan karo ora. Ya lagi sing benar lho. Oh, ki nek ki perawan. Aku perawan. Oh iya. Iso. Kayak nangko blonyoh. Ya ra segitunya keles. Keles. Ya. Kembang wae weta. Aku ra dionoke to. Mbak Kakung. Kok aku ra dionoke. Mbak Kakung Mas Tejo minta dijengleng. Mas Tejo. Jembrengo. Kenapa? Ra cetha. Oh, capek bala-bala. Mboten napa-napa.
Iki golek duit brodoli meneh wis. Ben meneng lho, golek duit tok. Gagas lho. Iki ngene 150 bayarane kok. Pakde. Kokeh men. Yo Ben. Setute ujug. Yo Ben ayo. Mengke kebur lho. Ayo ora masalah. Pakde. Heh. Katoke gedhen. Yo Ben. Ayo. Wong kowe iki wis ora duwe isin, kapak-kapane wis ora isin. Pakde. Pacitan ngono. Iya, Dik. Lah telah. Piye ta iki? Pacitan Sawingi Jenang Ada dong. Ayo kita lapor ke kebun binatang yuk. Gimana? Ini ada kudanil ucul, ayo. Tapi nepas ngesung lu malah ganteng loh. Ayo. Yakin tenang manis. Bang ganteng. Manis. Oh manis. Kasian ya. Pandanya capek. Tapi malah ganteng ya, malah ganteng. Oh manis banget, manis. Ganteng loh. Iya ganteng tenang loh. Tak tuh tak. Iya iya. Nesu ganteng ya? Ganteng banget. Kasihan mbak tapi mesake lho. Iya lah mesake. MC kok mutungan ya? Iya. Ora mbak. Ora pareng nesu. Anu Pak De, permintaan terakhir nopo? Lah ketok es koyo ngene mesake. Wis ora siap. Bojoku ora siap. Bojoku urung lunas kok. Iya. Wis sake. Wis mesake, dengkeke mengke ndak kumat. Kuasamu rate kumat tak tanggung jawab lho. Darah tinggi. Sake. Ana sudan. Oh, nyedaki anu, mae penyanyi. Oh, faktor umur. Untung. Untungmu dhewe. Ger mesake. Panas. Ngerjain kontone gayeng banget bu cahaya. Lah cik lemu kok talayok. Kayak kan lo sinden tayuk. Iya. Cemeng kling. Cok. Enak ngono kemana ganteng ya, ganteng ya. Ganteng ya. Manis ganteng. Tak. Lae. Sini. Nah, Mbak Kakung sini nah. Mbak Kakung. Kur. Sini. Ayo rapareng nesu. Jare nyuwun katok pengsil. Ayo. Sini. Bakalan. Nak pun temen iki mawon. Mlebu TV barang kok. Nah, udah. Ngebaki TV iki awake dhewe ning ngarepe. Aku ora ketok sih. Yuk. Ayo, mosok ayo ya. Iki mawon ning kono idung banget lho ning burine. Yo.
geladak. Anu, bau-bau, badap sana, badap sana, badap sana. Maksudnya ngadep sini semua. Saya mambu siapa? Kancaku kono. Tak kira aku ngudororo kok. Ngudororo. Tadi wong ke aja sensitif. Mas panas udan. Udan panas. Udan panas. Iki pake lo Pak Haji Darno no kono lo mas. Oh masa membelakangi lo Pak Haji Darno. Aling-aling caping gunung. Paringnya Pak Haji kok malah minggir. Oh ganti kostum, Ya. Nalika jaman semono. Diparingi Pak Haji Darno lho. Ganti rai saya mas, ganti kasing. Lah niki asline ngeten
iki raine kok. Mau piye bar main wis to main to? Bar main diudoi. Diudani, diudani, diudani. Udoi. Udoi sik no. Atin srekep biang. Nafsu. Lah aku pengen ngudoi kok. Mati ndak kiplak kiplak. Aku panunan. Ora ora. Baru dah, baru dah dikawani. Kon kon nggih, Mbak. Kowe balekne. Oh, meneh. Tetake yo munyuke, tetake dimainke, bar main diudani, bar uto dimateni. Tetake dimainke, bar main diudani, bar uto dimateni. Ya ya yo. Tejo, Bandari, ya, Mbak Tin, kok penak men ya? Ya iya. Lagu yang goyong ngono rono entuk seket-seket ki. Ya iya. Jajal apa piye ya? Padahal kita sing nyanyi yo. Ya. Ate wis jajal. Ya topeng ngono telu to ayo nganggo siji-siji yo sapa ngerti kowe entuk ayo. Seket lho, mayan. Masa ayo ayo kan nganggo topeng. Bekas cangkemku. Kaku, kena idune Mak Be. Ora ora ora. Ora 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 apa-apa, ora ora bias nyapa ini. Enek tisu gak? Enek tisu. Ono ono ono. Sapa ngerti kowe entuk seket-seket kabeh yo. Seket lho Tin. Lecehan, Mbah. Nisek tisu-tisu. Bojoku ya arep kowe mah. Yo. Ayo aku nyedang Mbah Haji ya. Ayo tutigo tutigo. Ayo sampean sing giring ya, Mas. Ayo. Ayo, Mas. Isih ana ta? Kebablasan, walah, wewe pekok, wewe pekok. Gandeng modal kukur nganggo tutup pedang ora entuk apa-apa iki. Entuk. Matur nuwun Mbak Haji. Matur nuwun Mbak Haji. Piye Mbak Tika iki? Anu pengok banget iki. Aku yo nganti mungkuk-mungkuk. Empet iki yo. Sing ape dhewe gur topengku. Mas Tejo. Ayo lho. Mas Tejo urik kacek. Matur nuwun Mbak Haji. Matur nuwun Mbak Haji. Matur nuwun Mbak Haji. Ame Arsi, matur nuwun, syukur. Hei, matur nuwun ya nak. Aku ora tau sikatan oleh dadi aku iki. Lani. Iki iso kuru aku kok seneng. Ya Allah. Kok nek anu ki dipepe apa piye ngono. Kula dhuwit kok nganti kaya ngene ya. Kemasono ra umum lho. Ora wurung nyokoti nggon aku. Ora apa-apa. Ora terpaksa kepepet kok ya. Mas Tejo pun. Kelak wis tok 1000 to. Ora iku ora ketok ngene. Malah ya toples emping. Oke. Yo. Mesake sing tukang gawa ki wis ana lho, Cah. Iki tukang gawane plastik ngandi-ngandi ki lho. Mas, iki mesake ra entuk apa-apa. Kuwi pengasuhe tanpa nama ya. Kuwi iki jurakane campur sari. Oh, rek ngoten. Wis, Pak. Iki ana sing kurang lagi kok ora dienggo to, Pak iki mau. Enek sing rong metu. Iki rong metu, Lek. Ya urung Bagang. Lumayan kan bantu orang pulau. Bagang ki rairane. Bagangnya gede ya. Bagang ki nang ini. Nang ini bogang iki. Cocok karo Pak Suryane. Gajan, cocok. Wah, malah kaya sing mbah tua ke sapa Semar, sapa? Kayak Semir kayak gitu. Ya Semir. Yo, mesek yo.
panutan tembang saking Simbah Jidarno sekalian Ibu Ajam Yansi Caping Gunung Katur anak putu kabeh sing legawan teng mriki yo ingkang ing kuyung keluarga la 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 turutan sing ngerti kadang biyen nate janji nek saiki apa tamu sinambi sawetawis lenggahan wonten ingkang rapi daran tenunjukan langkung-langkung ingkang mirsani kula sak kanca ngaturaken sugeng lenggah sinambi nglaras tetembangan Caping Gunung atur pamundutan Bapak Haji Darno sekalian Ibu Haji Amiarsi sak kulawarga ngesak kelelagon menika mugirna ing penggalih katur sedaya para tamu ugi ingkang nyengkuyung adi coro yang udah santan mereka semoga buka ning zaman perjuang jur kelingan anak lama ingin tak omong ini bisa iki ono ngendi Jumboke kok mas? Hah? Jumboke kok? Piye ndoki? Sing ayu-ayu nembang ditabuhi kok bareng aku malah kaya ledek ketrek. Oh, masalahnya bukan di musik. Kan masalahe apa? Sakare bisa Bapak Ibu sugeng mirsani ledek ketrek saking Tangerang. Iya. Apa ya? Yen men. Lho, malah ngelek-eleki to. Kandani. Oh, piye? Sentimen ya sentimen. Iki ditanggap. Dadi nesu lho. Kape kan kanca dhewe aja ngono kuwi. Aku yang nesu. Ayo ora pareng nesu. Nesu lho. Nesu lho ora pareng. Kene kene ditabuhi. Ono ora, aku ora. Lah karepmu piye wis? Jaluk ditabuhi. Jare yo pos luwae. Oh, jaluk ditabuhi. Ayo tabuhi, tabuhi, tabuhi. Ayo tabuhi. Tabuhi to? Ngene. Sopo sing ditabuhi? Arepnya aja-aja Mbak. Sopo sing ditabuhi? Aku tau ora karo penabuhi. Ngono. Oh, sampe nyanyi ditabuhi ngono. Wong yo mungkin musiknya nek Caping Gunung dhek gak cocok. Padha karo ngremehke aku. Mas tenan-tenanan lho ki, Bi. Ngremehke aku.
nak ngono kowe. Nak pancen kowe ra seneng karo aku, lungo ora masalah. Ora nganggo kowe akeh musik iki. Ora masalah. Mas dirembuk sing apik, Mas. Kok Mas kedor. Mas. Mas, guyon. Sumpah guyon. Ora masalah. Mas Ebi, Mas Muncul. Tolong balik, tolong balik. Guyon Mas, guyon. Guyon. Ayo minta maaf, ayo minta maaf. Minta maaf lho. Baik, Kang, saya baik, Kang. Mungkin ngene kok masalah iki iso dirembuk kabeh iki. Nah, mungkin nek caping gunung iki cocok enggak awake dhewe. Nek Mas Bedor iki iringane musiknya gak ngono. La ilaha illallah. Sampun katimbalan marak wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mati. Apa malah bangga. Wes Mas, ora sido Mas. Sampeyan minta maaf ae Mas sing ditabuhi. Waduh malah sing ngetake gedang nang ngarepan. Ayo sori. Ngisor kri ya. Kae epik to lah. Kae edan kok kok. Cak ya edan asline. Ketake gedang. Kae mangan gedang iso mendem lho. Kok iso? Lah iya. Mendem kanan. Sorry Mas. Entakno Mas aku wis aku Mas. Tenan. Sumpah. Ora nesu meneh ya. Ora. Kok tinggal mulai kocok-kocok lho nek nesu ya. Ora. Ya. Ora Mas ya. Iya. Awak dhewe sik nyanyi engko ndak ngelak-elakine, ya? Ya. Ya. Ngising-ngising iki, Kang. Meng gunung pacadongi itu biar nanti hasilnya terang. Lah oh, malah guling-guling ngene nunggu dadi ni. Apa ketedun? Enggak. Enggak. Kesetrum. Kesetrum. Lah iki malah nyoting kancane dhewe. Ya ayo. Sokar bisa nyawa. Mas Bagor. Ya, terus Mas kula matur, kula ditagih kalian Bu Aja, duitnya wis mbok tompo. Bu Aja sisi kok lagune rung diwai dhewe. Oh iya. Lagune Gerimis Pengundang. Baji sampun nggih lagunipun nggih. Sampun gegojekan, ampun gelok ing penggalih moga-moga tambah barokah rezekine. Amin nggih, terima kasih. Bar iki goyang dumang. Ya, sip. Iki tadi Bu Aja Sisri mana? Bu Aja Sisri?